wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ora masalah, ora masalah. Ratu Ndrawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basani wong elek. Lha yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong nek omongan cangkeme sing apik. Yen pokoke masalah memanang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena wateri songrak. Langkana kuandane Bagong legane atiku. Blegegekugek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu lanang Swijapa, aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowawayagdak. Kula niki ming batur, kula niku batur ingkang Rama. Kula niku Panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewah. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing pedukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding Panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ling ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku kek ana ing pedukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet aku. Aku ngaturake basa aku katura Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwana Yantaka kaya ora kurang prayoga prataku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mesthenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den. Kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa pedukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing ki Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole
aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nula garing tak tampa. Pangestuku Tampanana. Niki sanget anggen kawit dadosaken jimat pariping. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nula garing tak tampa pangestuku Tampanana yo nula garing. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Dun, Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk, ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk, ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula cancang bocah ini kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah ini dumaweng kijang remeketing Werda Sewu aku dawa banget. Kula tampi Jawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecangan lenggah nggih. Ora cetha njokan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Upami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake, kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Kuwi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae, ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pepunden Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang endi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi tau tate nampa pangudangmu, tau tate mbok mong. Aku ya tau tate mbok mong. Kakang Antarja ya tau tate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja ora cawe-cawe, doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Blegegek sak dolita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyono babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, ndaiba jagat niki le tentrem,
Daiba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melek diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebul isih enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabeciane kakene Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan nggih mawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng Samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung nguja karo harganing lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damel landheping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersaning kakene Semar piye? Kersane Siwanayantaka piye? Iya, kersane Siwanayantaka piye? Mangke riyen, mangke riyen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan-setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal. Dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat ki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwanayantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku go bakal bantu lahir batin. Siwanayantaka ndak aturi paring dawuh, butuhke probya pira, mengko saka jangkar bumi bakal nyukupi
Monggo saka pringgondari kang bakal nyukupi probiyane. Monggo saka ngrandu gumpule kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh, akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Truk, conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kaya mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora kebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Genang gleleng bapak. Bangun kayangan mau ora ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do bantu ya. Jelas wah, bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab Probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo Kakek Semar. Yo aku manut karo Siwa Nayantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Monggo gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka. Ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar, kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan, kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuwatos ndara. Nanggono magawe gelarira wang-wang. Didemat daring padukan karang kadempel. Nalika semanten iki Lurah Semar Badralaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan. Dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoling mangke kasaru geger madyaning padukan ing karang kadempel. Samyalok yen to ana Nalindra ingkang rawuh wonten ing padukan karang kadempel datan tanolyan kejawi amung nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Anganti ngrayi panangapa Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Badralaya. Mangulun bae para kawula kanca piyak-piyak nata Ndarawati kepareng rawuh kanca piyak bane dalan. Kaget kula Den. Para kawula sami alok menawi wonten Nalindra ingkang tedhak wonten ing karang kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku tanpa nono Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba padha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Ya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk.
Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana Nala Gareng. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Tiba sepadha-padha. Ora basa iki to. Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Padha-padhane gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samangka Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal bangun kayangan. Nalika semono ndak anggep yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar? Yunadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti yen Kakang Semar kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake bangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal bangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negari Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal bangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe ten mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ling ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki Guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese Guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus tutusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe Guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya
ki nek murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan mung mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Dong, kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kalih kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kawan nata ing Ndrawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kawan pepundenmu. Lumrahe kowe mbangun miturut kawan nata ing Ndrawati. Nanging sengguh temen ucapmu. Kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak tentokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndrawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas marang-marang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok ndadak kesangkut? Kurang trampil abrai 5 dina. Ayo. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndrawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora men pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dhelek tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budira Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni?
Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora kaya omonge ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Tenang malah bantu mah. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi lekol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Lekol apa? Lekol Sukino. Ayo. Aduh aku nek ngetokke banci jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki rak dienggo kabeciane negara Ngamarta. Ora dienggo kabeciane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Tapi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajur-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadembrel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Jak omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku nglek colongke tela, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basani wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku mani tenan ora? Ora. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik gitu. Dan pokoke masa memanangan aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena water iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasane
Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkana kuandane Bagong legane atiku. Bagong, non. Gugu karepe dhewe panusmaning jajaran. Kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndrawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndrawati. Sapa sing wani karo Prabu Ndrawati? Tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa. Yen ora wani harus diaki sing tak wedeni apamu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu jabal. Gelem ora gelem ya. Sasake apa. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dhewe metu tutut Raden Setyaki. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun. Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go udut-udutan. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Kakang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Ngomong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndoro karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lega? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong iki bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning opo, Gong? Ning wae Sinuwun Ndrawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Ndrawati jebulna didombani karo Pulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti.
Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjing kali Bapak Semar merga pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguwasane miwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Wah, bangun kayangan sampeyan niku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samantara Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep terus Sinuwun Ndarawati tantang lho kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu jaba Sinuwun Ndarawati metu ning jaba karo sapa kancane Raden Janaka karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh aku ya ora wedi brengose ya tak obahke endi kira dibrengos kok wah tutuk ndase obah ndundun ngono brengos kok ndundun ha brengos ya tak obahke kula ya nesu terus dadi tantang-tantangan Ndara Setyaki bakal nek wani karo aku metu njaba oke tak turuti karemu belajar metu njaba kabeh dados kowe nyeluk aku sampean mau muni piye sing endi sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar mbantu kekuatan ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati Ndara Janaka karo Ndara Setyaki saiki ngene Ndara Antasena Ndara Gargaja Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora nek entuk pariyale bapakmu aku wani nek bapakmu ngelilani aku wani men omong men setan tenan kok pancen setan tenan lho kowe kok yo aku to dudu kae rawane ngene iki tak kira nek ndok mripatmu rada kira tiru-tiru gareng kok wis aja disenggol gareng kok ndak nangis ora aku kon piye sampean paling pangandikan Ndara Antasena aku pasrah katentremaning Karang Kadempel sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun kayangan disingkirke ngono gawes engko aku ngedu anak karo wong tuwa mir kena kowe ora omong ora rampung-rampung lho meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung gelem omong ora gelem set metu njaba wedok kok ngawur ben aku metu njaba kok ya metu njaba ben gak kudu adil apa kae mosok aku metu njaba aku metu jeragal Ndara Antasena terus yo ayo Ndara Antasena kula pasrah katentremaning Karang Kadempel Sinuwun Ndarawati mangundurke pon omong sing ngomong cangkemmu cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya ngerti ayo men Den nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik sing ala bakal ketara nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat duwe niat ala karo Semar mesti ketara sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan Ndara
bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti engko bakal keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik ta. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisene ya. Men ketemplokan kupu nang kelek kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae. Nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, igo pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sakarmu dhewe ya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasempyok ing aradan. Nggih, ngestoke dawuh. Nggih, ngestoke dawuh. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratindo non sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni sing nantang Ndara Setyaki kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Monggo nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sumutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih. Yo, Bagong rasa kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih.
malah ucul klambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku kok. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming selah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane ngene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Udus. Masale. Yo. Ora iso malah isen. Ngopo kowe kaget? Hah? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garukaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi yo balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwani karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Liden ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala gak wonten mriku. Gong mindina sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Probaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku nglelengi Raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro.
Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencaki apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modal. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece aja lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok manungsa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya Samata, Kakang Antarja Samata. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikane ki Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayo rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Majelis Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi bedenge kakekne Semar. Nek pancen Majelis Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Randu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Majelis Setyaki. Kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono. Kula manah-manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane pancemu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Maisane iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca ya maringi aku.
Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Yo gak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakke karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaedan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Atrus niki sapa sing ajeng methoke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbanda kula, ora iso ngrangket kula sing ngundang-undangi Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko ora pinadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso, wis ora usah cerewet diwangi meneh. Tak pethuke kok ora Darawati. Nek kowe yo melu, nggih ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Ya mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatela. Edan tenan. Wis Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untuk kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal kliru karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak kendhau. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jagat Dewa Batara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngesaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lakon apa lha kaya ngene iki?
Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis tresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo, lah edan tenan. Truk. Iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebul panjang sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae lho ketemu karo wong Umpak Jawa nggawa stop mam. Itu Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae galo. Galo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga lho, Gong. Wah, iki mesti setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Wah. Sowe takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangore. Ya setran Gondolo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya Nti Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa ning Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa ning Setyaki. Wani harau sing tawedene apa moraming kaswarwa tebak jadamune marganing patimu Singolena prapteng alis Panigas Jonggo.
So, Gatotkaca wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen-gelune Gatotkaca kelakon mati dening kowe. Wah. Ah! Iya. Ah! Wek. Ah! Sawa Antarja sapa Adining Betari Durga Kalanjaya yo bali ora sakadya balang ora bali babati gawan wah mati Komeng gelis kan tak canda tak bleseki nang lemah mudar tak pendem sisan abe tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal saya mubal wadyabala dandang mangure sing praena ngati-ati lho Kang Ayu Dimas. Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurma bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muni lajeng parangipun nadyan wadyabalamu bubar mau tanpa isa kinungkuk wektu dina iki parenta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha gejegan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari Kendel Raden Setyaki tebih saking sanggane para putra Pandhawa nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking dandang mangure sami bubar datan saged kinukuk adrih kelawan kridaning sang para putra Pandhawa nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Betari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang saking giling karang kadempel siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel ngosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang supan. Malandara Setyaki kali Ndara Gatotkaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten iki pripun kahanane? Niki mboten sampeyan
tumindak geger karang kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Wis candak to. Kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani nerajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo gunake cara alus. Nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwane kawula sakarang kadempel. Malah Majrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwane iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwane iblis. Gong, ora ngalamun lho, ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten to, ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saplake bar mangan mie ayam, Gong. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lu Gong aja ngalamun, Darantasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah? Kae lho. Oh, kae ketok kae. Lho. Waduh. Gareng ngono ale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Supan kok. Kemati Kang Supan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Iki. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit ki wedine diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Tru. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Nah. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem itu terus. Oke. Terus wis paras barang isih dipopoki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Truk yo. Pripun enten napa, Den? Dek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih.
Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasurake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petruk dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njaga. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jin setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Ngenteni rawuh Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestake dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Arjuna wonten maring adang. Yen ora tumandang kok katone nista temen napa Ndarawati. Ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintah iki Wang Pikulun Manikmaya. Para wadyabala Dandang Mangure padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten Koko Prabu. Apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin nimbung ana ing jroning Karang Kadempel. Menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sawawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wis mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan Yai. Koko Prabu. Ingkang rai namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karo Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Nyai Werkudara bareng kakangku apa? Kaya bingung penggalingipun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan. Ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah. Dimas, apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah? Ya kuwi si Arjuna. Menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta.
Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti nang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrap aku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh. Mula kake paring pangandikan aku redya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara, barep kakangku piye? Pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta. Lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Antasena gawe kaget wakmu ing Ngamarta sowan tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapurane Pakde aku sowan tanpa tinimbalan. Wah, caedan ning apa? Gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta. Sepisan ngaturke bekti ngaran Pakde karo Kyaine Jodipati. Ya tak tampa, ya tak tampa. Angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakde, nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya jugarake kegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembali marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pangendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggaris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jambus Limasada dadi sarana tentreming Karangkadempel Pakde. Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karo Pane Semar Badranaya. Barep ana apa Yayi? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karangkadempel. Matur nuwun nggih Den Ndarantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun Ngamarta. Kakang Semar pancen kepara nyata. Ndara Werkudara, ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena, apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Wekasan Sinuwun Ndarawati nilar dhateng raos pangraosipun. Anggenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan.
Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka. Kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pusaka niki ajeng kula gawa. Mangsa Barama Kyai Semar. Ndara Antasena. Piye, Kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan ndara gejegan niku mang pisah. Liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penake, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Mek dipangan nikah. Lho. Semar kok tepung nikah barang iki. Ya wis derek. Ayo Gong. Yo, aku jane arep ngaso ya malah. Dikon nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Kelima Sada ndak. Ora rampung perkarane. Sabar Kang. Oh iya. Aya. Kong memang. Terus. Ya tanganane gak ora rampung terus ngono. Waduh. Wis guys, digajul wis aku kalah kok iki nek digangsu iki kok. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapa sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu ya. Pancene diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kepate. Sabar Doro. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean ora ngerti. Sampean ora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antes kamu lho, Pak. Metu ora, Tru? Ora, metu. Ameng dinyonyoke kok metu. Tak kira jalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Gatotkaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jin setan pribayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jin setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggere ning demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwana, aku Petruk. Kaya setan rupamu. Matamu.
Kakang ning ngoten. Yo. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Men kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya? Teguh Yuwana slamet. Dan tekan buri barang Teguh Yuwana slamet sekausane Gusti. Teguh Yuwana slamet sekausane Gusti. Teguh Yuwana slamet sekausane Gusti. Modar we. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem atimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik kok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Bali. Inggih, ngestaken dawuh. Ora bali titenono Betari Durga jak mulih. Ngestaken dawuh Kakang. Durga, wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure. Ngestaken dawuh wangsul kula. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamundi Semar. Yo tampanono. Waduh. Ngono.
diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kepastian. Werkudara, ya. Pun Kakang ora usah ndak nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggono karo klumputane. Ngono to, Yayi? Ya. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora? Amuk Werkudara, mbok culke ora? Amuk Werkudara, wah macan ngeyek. Wah! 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 Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi parange Semar nggone bangun kayangan. Kowe diutek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo mengko isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gune bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Semar, aku nyuwun pangapura kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggono lan iso nampa kang gegayane Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Monggo niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening Kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati
manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahan